Saklimah ana wening batinku kae mawono jin setan prayangan ilu-ilu Banaspati mertandani ana padepokan kene mau arep ana pagebluk kang aran Pagebluk Mayangkara. Esuk loro sore tumekaning pati sore loro esuk tumekaning praloyo. Duh Gusti ingkang woho plasaku paringono kedah margi bundi ingkang badhe kula lampahi. Anggonku jengkar saka Brangwetan nganti kedarang-darang ana padepokan Patrayana kene mau ana tapel wates turungga Jati Budaya. Pawongan ke mau bretek piadege ora sepira solah bawani asajak nyoloweti banget. Sopo pawongan ke mau jajal rebekani ana pinggiring padepokan Patrayana kene. Duh bisa jadi anggonku lumaku wiwit ana wiwih Brangwetan nganti ana padepokan Kuda Patrayana kene kang ana tapel wates Jati Budaya. Kisanak tantes ngetutke lakuku sejatine kisanak ki sapa lan ngendi papan dunungmu. Matur lepat saderengipun dipun tepaken nami kula Asmarantaka. Asmarantaka. Lha nggih leres wondene kula menika tiyang kang kabur kanginan mboten dunung papan. Anggen kawula lumampah wiwit Brangwetan dumugi dipun Brangkilen namung ngetutaken prenteking manah ngantos dumugi papan mriki. Oh ngono. Nggih kaleresan. Aku tak takon Nggih. Aja nganti tutik atimu ya. Mboten, monggo. Sejatine kisanak sapa lan ngendi papan dunungmu kok nganti kelarang-larang ana padepokan Kuda Patrayana iki. Kula menika namung nuruti krenteking manah awit nalikaning kula tilem dalu nyumena bilih wonten salah satunggaling padepokan Patrayana ingkang saweg wonten mendung pepeteng. Mbok menawi kula badhe pitaken dumateng panjenengan, mbok menawa panjenengan menika mangertos saderengipun ngapunten. Iya. Kula kok dereng panuh kalian panjenengan punika sinten? Yen kowe tambuh marang aku, Nggih. aku Pulunggono. Oh, Pulunggono. Ya padha slirane tanpa dongko, tanpa nggih. wayang. Ya ngene wae. Nggih. Anggonku lumajar wiwit Brang Kidul kamu sekemah sak nduring padepokan Kuda Patrayana. Ana cahya cemorot sak sodolaning kang cumondhok sak durung Kuda Patrayana kene. Menika pratandha punapa wonten cahya cumlorot menika? Kula kok dereng mangertos. Pratandha ana pagebluk. Pagebluk. Kang aran Pagebluk Mayangkara. Pagebluk Mayangkara pisan. Menika punapa? Pagebluk Mayangkara punika punapa? Mangerten ana? Nggih. Yen wis ana Pagebluk Mayangkara esuk loro sore tumekaning pati ning sore loro esuk tumekaning pralaya. Mula wiwit uga yen sliramu arep nderekne aku
iki mapan kebeneran. Ana padepokan kini ana salah satu pagebluk. Pagebluk mau iso sirna sak nduring padepokan Kudapatra Yana. Yen wis ana salah sawijining gambuh. Wah menika dados sarana sumingkiring pagebluk mayangkara wonten ing padepokan Patrajana. Aja dikangelan. Saiki uga slirane tak dandani dadi gambuh. Derek dawuh paduka. Lah sumangga. Kisana Asmarantaka saiki slirane wis tak dandani sing kene ayo bareng-bareng nyenyun marang Gusti Kang akare jagat saisine muga-muga pagebluk iso semingkir saka sak nduring padepokan Kudapatra Yana. Yen ngono Purbawasesa padepokan tak pasrahne sliramu gambuh. Aku tak ketote lakuku ana nduring padepokan muga-muga kalisa sambe kala. Cukup semene gambuh. Hangi Dewa Swastu ala permandem manengku puja ngarsaning Bathara kang akarya jagat amuhu kersaning Bathara kinarya bekti mugya kepareng panyuwunan titah ingkang badhe mujudaken Prabu Dumilaing Wasana keprabon padepokan Kudapatra Yana amiwiti kukusing sekar gumulun rupa angon warung ami kilas waspalang kusitem titah kawata yang moho suci ingkang badhe gadah pangpun kaseksenan jagat citan jagat pur jagat lor jagat budi mandeling saka panguwasaning Bathara anyuwun amrih kalis ing sambikala ilanging kala bendur beda sumingkir agawe padhang jagat Patra Yana duh Gusti kang Maha Agung nun inggih ingkang maha suci keparenga kasembadan ingkang dados panyuwun Yer, gambuh. Yelayak. Kahyangan jonggring saloka kebak wewangian. Aku ngerti apa dadi kekeramu, Yer. Muga-muga kalisa ing sambikala. Kae mawana cahya cemorot saksa dolanan gedine
pecut samandiman. Ya engko tak kanthi pecut samandiman bisa ngilangi ananing pagebluk mayangkara. Mir, kambuh. Wedara anggonmu Sumedi. Jepur Sumedi jar, ayo. Kali sesam dikala. Mak.